pemirsa. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali dengan saya Ki Seno Nugroho di channel Ki Seno Nugroho. Semalam saya dapat laporan dari Mas Gunawan bahwa kotak wayang yang ada isinya Bagong itu berbunyi seperti ada protes dari dalam kotak, dok-dok-dok-dok-dok-dok gitu. Lalu pagi tadi saya cek satu-satu wayang yang ada di situ. Itu wayang baru semua. Setelah saya cek, ternyata saya tahu bahwa itu ada yang protes wayang saya itu. Ya karena job yang disensel banyak dan juga kita yang dirumahkan tidak boleh keluar, ternyata mereka juga ada pemberontakan dalam diri mereka, terutama yaitu ketua pemuda Karang Kadempel. Siapa tahu kan ketua pemuda Karang Kadempel, yaitu Mas Bagong. Nah, pagi ini saya ambil wayangnya, akan saya ajak dialog kenapa dia protes, bahkan yang lainnya itu diam-diam saja. Dia selalu protes dengan keadaan seperti ini. Oke. Ini sudah ada wayangnya. Pelan-pelan ini tak masuki dulu sesuatu biar bisa mengeluarkan semua unek-uneknya. Sebentar. Sudah mulai bicara dia. CAP nek diundang iki Mas Bagong. Dalam Pak Darang. Ape iki jenenge ngerti tata krama ada. Ngerti unggah-ungguh. Ketua pemuda orang Kadempel ora kena bahasane sing kasar. Kudu nek diundang karo Pak Darang. Bagong. Dalam Pak Dalang, itu nengke cengengesan orang. Tak takoni itu rasa lucu orang ngomong delok ya. Yang lihat hanya orang-orang streaming biar mereka tahu ngomong gue ngopo. Jujur wae aku ngopo-ngopo ngapusi gue Gunawan sing laporan karo aku. Nah, gue ting geludak ning jero kotak, ada. Piye? Ngopo? Jane ngopo? Wong kabeh ya do meneng kabeh kok. Wayang ki istirahat ngono lho. Ora karepe bendino pentas, bendino pentas. Aku kuwatir ya, Pak Seno. Kuwatir ngopo? Kuwatir nek do lali aku. Engko nek aku metu wis ora ngrol meneh cilaka. Ngurang. Kamu sudah ada di hati para pemirsa. Sudah ada di hati para penggemar-penggemar itu gak akan lali lho ku. Penontonnya piro ku. Kuwi kabeh do kangen karo kowe. Gara-gara corona. Ayo, ini saiki adek kudu sabar. Kudu nang omah wae. Job pirang-pirang sing kudune nyambut gawe dadi ra nyambut gawe. Janjane pikir aku ki ora mung perkara butuh kawaku dhewe lho Pak Seno. Neng aku yo mikir karo para kadang-kadang para kanca-kanca wiyaga presiden. Kan selama ini dheweke do iso nuwun sewu entuk apa jenenge iki dhuwit sekolah nyambut gawe. Iki gara-gara corona iki upama wujude gedhe padha aku tak tantang gelut tok. Awe ngerti dhewe tok Pasino? Prabu Baladewa tak tantang, Raden Werkudara tak tantang. Aku mung corona. Sayangnya kok kaya mungsuh demit. Ayo, ora keto kuwi cilik banget kok, Gong. Ora iso digedheke apa? Ora iso. Glentrek kowe, ora iso digedheke. Nek disekeli, ora gedhe kuwi malah bahaya nek disekeli kok rumah kamu aneh. Kuwi iki penyakit ya, kudu apa-apa kuwi. Asem tenan. Ngene. Aku jane mung pengen curhat piye. Aku kan wong iki terkenal
aku mengutarakan apa sing dadi pengunek-unek masyarakat. Biyen zaman pentas dalang jemblung meskipun hanya sak jam, wis gawe lega atiku iso ketemu karo penggemar-penggemarku. Wis tak sampaikan beberapa pesan. Ora usah apa jenenge meden-medeni masyarakat. Tol. Ape wi ora meden-medeni masyarakat. Masyarakat digugah atine. Masyarakat digugah rasane men semangat. Entah men iso melawan corona. Terus rumah saku saiki kok sing do numpaki. Numpaki sapa? Numpaki sapa ayo? Numpaki kuwi lho berita kuwi. Wow, kuwi reget pikiranmu, reget dengkulmu mlotot ora karo dalang kuwane ku nek reget ora. Do numpaki ngene contone Mas Eno piye? Kabar yang ditampa nek Dede, entah Dede kuwi iso menghilangkan utawa menangkal penyakit corona. Nah iki terus udah ditumpahi wong-wong sing nuwun sewu. Kaya arep minteri arep awake dhewe dimana dhewe iki wong goblok. Dede sing maune dianjurke jam 10. Bener. Jam 10 kuwi yo ana salah satu sing ngatakan nek jam 10 kuwi Dede sing apik. Terus ana berita meneh sing di-share. Dede kuwi aja jam 10. Jam 09 luwe ampe, jam 08 luwe ampe, pokoke aja terlalu pagi. Wis kaya ngono apa ora bingungke. Kene iki wis direwangi raine ireng kaya ngene. Mang perkara ora kepengin kena corona digawe bingung meneh. Ming jame kok digawe bingung. Mbok ya wis dedeki pokoke anggere jam 08 tekane jam 10 kuwi sinar matahari kuwi apik ngono. Ora usah ndadak perlu gawe bingung pikirane wong. Masyarakat iki wis bingung, ora iso nyambut gawe, ora iso kerja, ora iso golek sandang pangan. Meso ming perkara dede kok digawe perkara lho. Oh, stop wis. Dede jam 8 ya apik, jam 09 ya apik. Aku percaya sinar matahari kuwi sehat, sing sehat iki cangkeme sing domong kaya ngono kuwi. Betul, kaya ngono wis sing tak arep kowe. Aku ya resah, Gong. Aku ya bingung. Lho. Aku iki piye carane koyo ben masyarakat iki ora bingung. Wis kebaju Dede jam 8, ngono terus ana pengumuman Dede apa jam 10. Lah jam 10 ucul klambi meneh. Aku ya sing nek wedok. Oh, ngapur ora. Ucul klambi iki nek wedok, nah iso marahi Dede. Gede, gus wa. Saru iki diperisani biaya akeh kok. Ora becik kedadeane diperisani biaya akeh ngono kuwi ya. Ora omong sing apik, ora usah lucu to. Iki ora ana wong ndelok. Iki sepi lho nang joglone wetan iki sepi rasane ta. Omong kaya ngono kuwi. Iya, aku yang ngomong kowe kok. Saiki lambat laun wis mulai membaik. Kita pertahankan, nek perlu kita tingkatkan. Ata Pak Sina? Ayo, ya. Iki saura-urane kanan kaya ngene iki kok dhewe melu tuna lho. Wo jelas. Saiki wis diomongke nek paling ora sok tekan bar lebaran. Wis bayangno, iki saiki sasi apa? Iki September yo. September dengkulmu macet. Oh, kurang ajar. Karo juragane kok kurang ajar ora. Ngapunten Mas Jeno. Ono kuwi sing apik. April. April. April Mei terus Juni, Juni, Juni apa? Juni. April Mei Juni. Paling ora anu awal Juni awak dhewe iki pentas meneh. Ayo, mulo sing tabah. Aku wingi dipentasi tok celengi ora. Tak celengi nang ngempring e. Amin tok gereja-graji nang ngempring iki ora ana ndake kuwi. Amin tok graji, yang ora tok graji tok jukuki, tok graji tok jukuki. Ayo wis ora mlumpuk. Heeh, kan nggo tuku rokok. Lah butuh rokok iki mrene. Kene iki rokok oke ae lho. Kowe nek ora ndiroko ora nglinting suket ya doyan to. Wah. Iki nek ora juragan kuwi tak unake cangkeme wis kebajutmu ni. Ora. Kuwi minta jaluk kaya ngono kuwi. Terus nyuwun kanthi kawigatosanipun ingkang sanget. Iya. Karang bangsane awake dhewe, masyarakate awake dhewe iki ya, Mas Eno. Kuwi akeh sing bercocok tanam, petani, nuwun sewu, ana sing dodolan. Nek ora ana wong tuku, nek ora entuk nang sawah, ora empuk mutus kanggo omah. Kuwi ya perlu dadi kawigatosan. Iya. Nuwun sewu para bapak-bapak sing ngasta nang
mundur minangka dadi pemerintahan. Kula aturi menggalihaken para masyarakat. Ayo. Aku mau tahu maca lho. Maca nendi? Ya ning berita-berita aku ku yo ning kota yo ngedep HP. Belailono. Padake. Ngedep HP aku sok maca nang medsos-medsos. Medsos. Sosdor, sosdor jeblukin dasmu kuwi. Wah, kowe lha kowe iki senane ngetakoni omongane ngono kuwi sing apik ora. Ayo, medsos. Podho ngomongke ana salah sawi jeneng nuwun sewu pimpinaning negara sing apa jeneng iki gajinya selama 3 bulan untuk masyarakat. Ana sing wakil rakyat gajine 3 bulan untuk masyarakat, gajine 2 bulan untuk masyarakat. Mbok ayo to. Mempunyai sifat yang seperti itu. Toh, nuwun sewu. Masyarakat kan perlu dilindungi, masyarakat perlu disejahterakan. Ngono lho. Sing tak suwun ngono kuwi. Ora meng urun kok meng obat semprotan iki ngopo? Ah iya ya. Kabeh masyarakat wis iso gawe nek obat semprotan ngono kuwi. Bener-bener. Njumbuhake do nalika semono jaman semono. Zaman nalika nyalon kuwi lho. Saya ada karena untuk Anda masyarakat. Saya itu ada karena untuk suara Anda. Saiki ora nyuwara entek akine. Ayo. Kowe pancen bener. Kowe dalam suasana seperti ini sih luar biasa. Didi, main kemripi tadi krecek. Loh, main kenceng kulite iki, main sehat. Nek kulitmu kenceng ora kena virus ngono. Rasa cedak-cedak garing. Garing kayak terindikasi kayak. Aku nak cedak tak tutupi cangkemku. Ayo, wiso. Tolong gon kok tak dikai iklan Pak Sino. Men dadi krecek kabeh wayange ho. Wiso metu aja nganti ngerti wong ndak kaget karo kowe. Ngono wong kok gede banget matane. Matamu, matamu iki ora. Aku mung ngomong ke kok gede banget mripate kok dadi koyo ngono. Wah. Lu ndak do gila. Ah iya. Ya ngapain, ya wis. Welingmu mau mengko iso kok tak sampaikan. Ya awake dhewe iki sebagai nuwun sewu ya gong, dhewe sebagai seniman iki sane menjadi media sosial. Media masyarakat, media suarane masyarakat disampaikan kepada orang-orang yang bertanggung jawab kewajibane awake dhewe. Sebagai pekerja seni yang bisa ngelumpuk ke masyarakat akeh tur masyarakat mau bakalnya di keadaan awak dhewe yo bakalnya ngerti betul sekali ndak karep kowe ngono kuwi lho iya iki mau wis mambah jan wis aku urung awak mangan apa omong kuwi do pring akeh edong jati yo akeh ana tujuragan kuwi tak ajar ning kene ketua pemuda ya kon mangan dong pring ayo ora ngono entah kau ni mangan apa kok angel. Aku tuce ya gong. Tak masalah. Aku jaluk. Ayungku, gua nganu waraku jadi join. Ayo, mengsiji kok. Ojo tiket tok merke. Ayo, boy. Gua tak boleh biok domeri. Waduh, dah langi saya udut. Anu, filter. Kena wes dong linting. Aja. Seneng aku. Aku ya cok kangen aku. Ini nang bengi tak delok. Kayak mobilnya gak dijajal, kayak mobilnya tak tembak irahimu, rupamu, ketua karang kadempel, bu gede banget. Tidak perlu ngalah jinji, mesti doiling aruh. Wah, bagong bagong do nyekat, ala. No. Pak polisi nak nyekat, ngerti mobilnya bu, bagong, wah, idolaku, kira itu dicekal. Eh, dah cakap langsung kundoro, dengkul memelotot lah. Hahaha, apa? Ya, sinambi ngilangi kangene poro-poro penggemarmu ya, geng. Supaya penggemarmu gitu bisa, apa jenis ora lali karo kowe. Aku khawatir itu. Ora, itu ciri khasmu luar biasa. Kami itu publik atau figur, ya kok publik ya, figur anu suara masyarakat. Loh, kami itu kowe iki nek wis metu nang kelir ngono nang sing nyuwara ngono kuwi
Nuwun sewu jarine sing aku tahu-tahu takon, kenapa kok kowe seneng Bagong ngono. Jarine Bagong iki bisa menyuarakan hati kita ketika menonton, bisa menyuarakan suara kita ketika kita menonton lho. Ampumi nang kono kuwi kok. Ayo. Tetra. Join rasa oke-oke, kata. Patok. Bayi ayo nang udut watuk terus. Angger watuk ora perkara udut, kandhane ngeyel kok senengane ora. Entah pikir-pikir kowe kira dedan lho Pak Sino, kok dedan. Kowe kok ngomong dhewe diwangsuli dhewe. Ha iki meng nuruti karo kowe apa netizen-netizen kuwi, streaminger ngono ngarani. Streaminger minger ndase. Minger ndase dengkulmu. Ku lho dadi tonton kuwi ora. Ngunak-ngunak ke streaminger minger ndase walat ora. Sembrono senengane ora. Ha iya. Abi tekno arep nge-vlog ru sapa? Oh jane kangen ya Pak. Kangen terus apa? Kangen terus sinden-sinden. Nah, rasa sangen iki do tipu dewe-dewe wis do ben golek pangan dewe-dewe. Engko ora gledekan ning jero kotak lho ya. Ora tenan. Oh, sumpah wis ora. Ora usah protes. Aku mung pengen ngomong ngono-ngono anggere muni ana apa sing wis diinformasikan ke masyarakat, wis dilakoni. Terus iso digawe bodoh, digawe bingung, ming perkara matahari, jam. Kok geger lho rumah saku kuwi. Apa iki dede jam 8? Apa iki dede jam 9? Apa iki dede jam 10? Aku wis arep menginformasikan iki. Dari dokter Bagong dede apa jam 9 bengi. Kuwi nek arep ora ireng raine. Hale dede nek dede jam 9 bengi akal-akal mung ora mutu. Lah dede nek dede jam 9 bengi matahari wis ora ana kok. Nyumet kompor sirahe dithokke nang kompor ora mateng. Sengit ta aku. Ngono. Dadi digawe ribet, dadi digawe repot masalahe. Ra nyenengke wong. Ha iya, ya wis ora sabar. Sabar sareh. Ya, sing sabar. Masa kaya ngene iki ora usah dienggo nesu. Ora nesu piye? Ngelih ra dedet tuku rokok angel, ora nesu. Ngati-ati nang nganti do digawe bingung manangko nang nganti rakyat nesu cinoko lho. Wis to. Anteng wis informasi yang disampaikan masyarakat ora usah diolah-alih, ora usah diolah-alih mung perkara jam. Wis ngono kuwi to wae. Iki pesenku. Dirungokke ora. Wah, gra aku muni ngamuk. Aku ngising sanggon-gon. Lah, kuwi jenenge wis nek nesu elek banget iku. Wingi wene ngarepe gareng yo ngebrok to. Mangkel aku gareng kok dikono mono ora lunga saka ngomah kok lunga-lunga wae. Sing jeneng apa penularan virus lak saka nganu lah Truk. Saka apa? Anu kok Truk. Mas Sena. Heeh. Saka apa jeneng? Berpegangan. Ha. Aku njawel bojoku engko genter kok. Lho. Anu tenan piye? Ayo, bane aku ora ngerti bojoku kenapa ora. Ada, aku bojoku yo ora ngerti aku kenapa ora mulang bojoku nek jawel aku ngau genter. Aku nek jawel bojoku ngau genter, tak jawel ngau genter. Bu, lek kowe dang, kuwi nek dange bar di gawe terus aku disutuk ngau genter. Tuk, wis, Pak. Lho, ayo nek ora apa-apa sing mending kira ora. Ora gawe wisuna. Ha iya. PW. Dadi kita mengantisipasi aja ngasih kena corona mau ape. Senang. Ngono wae Pak Sino. Heeh. Dadi aku wis paham. Ya, monggo aku tak sik elek-elek. Rasa perlu kowe protes. Aku wis kesuwen ngenteni nek unek-unek kuwi tak tokke sok bar bodho. Ayo. Aku wis ora ana gunane. Ha iya, nek miturut kowe kok. Iki mumpung diperiksani piyai akeh. 1000 piyai sing meriksani pisan plong iki. Oh. Nemu prisani piyai akeh. Aku tak takon karo kowe, kira-kira virus iki rampung ide suwe apa wis nyaketi rampung, Gong? Wah. Engko aku nek muni darani apa? Paranormal, paranormal, paranormal. Oh, ya ora iki mung bedhek, Gong. Ngene to, Truk. Truk meneh kok Truk aku ndange Truk piye? Eh, Pak Sena. Ya. Nek masyarakat iki apa jenenge bangun miturut masyarakat
masyarakat kuwi manut. Masyarakat kuwi gelem berdiam diri di rumah. Bisa nganggo sabun. Dadi sabun ki mung nggo bisa. Ora kena nggo liyane. Karo nggo adus. Iya. Ora kena nggo liyane ndak boros. Iya. Masyarakat manut bisa nganggo sabun. Nek jagungan karo kancane jarake paling ora 2 meter, rak tang telake jebol. Aku telake jebol. Ala omongan terus-terusan. Iya, nek ora apa-apa. Kuwi ora suwe meneh, Tru. Kita akan menjadi negara yang diakui oleh dunia bahwa kita bisa menang melawan corona. Jos. Ora ono wong tepuk tangan ya, Tru? Ora ono wong, sepi banget ora ono wong, mulo tak angkah. Ora ono wong ki ben dhewe iki iso curhat. Soalnya nek ono wong liya nek aku ngomong ngene iki ndak. Engko ndak kuwi dikira wong sing apa ya piye jenenge iki. Bagong kulit kok dijak omong, aku ndak dikira Pak Sino edan. Ayo. Nek Pak Sino diarani edan kan aku ora trimo. Ayo. Soalnya aku ora seneng nek Pak Sino edan. Ayo. Nek Pak Sino edan sing ana kok aku sapa? Ayo okeh, iso okeh ngono lho. Ning ciri khase dhewe-dhewe. Bener. Ciri khase ora iso dimereni kok. Ciri khase ya kudu golek dhewe-dhewe jenenge jati diri. Iya. Bener. Sepi banget ya. Ayo, iya. Ayo sik dienggo bersemayam kowe, kowe. Kapan iso arep numpak mobilmu? Tau bengi-bengi. Ngono. Sesuk ah. Aku isih kepengen nang jero kota iki. Oh iya, ngaso. Wingi ya wis ora kurang-kurang nganti sono. Kentekan bahan aku. Ambo tuku wong semen ya ono, pasir ya ono. Gue ngecor kowe iki mau piye? Lah, atas to. Emosi, emosi. Ora kena emosi, sing sabar. Sareh. Semeleh, ora kena emosi. Garap-garapan kena iki nggo nglucu ngono lho. Lucu sak ngguyu sapa? Lah kuwi penontone 1000 luwe kok. Iki nek pentas penonton 1000 kok buan lho, Gong. Ah iya. Ah iya. Monggo iki ade ming wong loro ora nggo gamelan. Gamelanmu pira, Pak? Ah ora nggo gamelan. Engko ora tau dienggo kuwi. Oh, urung sah. Ora sah dienggo. Sing dienggo sing wis sah-sah dadi rusak-rusak iki. Nar tonggo, aku sak kangen nembang. Eh, wong wudo, wong donya, wong wudo dengkul mosok ora aneh-aneh semare. Pondo elinga. Ayo rate. Seneng kes. Wacan. Iso duwe ide lakon apa meneh? Gong. Aiki aku mah iki rada merucut saka corona ya. Anu teman Masina. Di lain sisi, waduh. Menawi judi ora. Oh, sisi ngene kok judi apa? Ah, wegah aku. Wus. Gilani ora. Jorok penularan virus. Ya ya ya, maaf, maaf. Anu digebek sabunmu cangkeme. Di apa sikati go sabun men ora kena. Wis ora, mau aku nek kowe percaya aku, kowe bosku. Ha iya. Penonjolan tokoh Bagong sing Pak Sino lakukan. Heeh. Kuwi ora sah wedi Pak Sino. Dadi aku ki ya salah satu tokoh wayang yang harus ditonjolkan. Syukur alhamdulillah. Apa akeh sing do seneng. Ya, Pak Sino ya. Cak nom-nom do seneng karo wayang mergo penonjolan tokoh Bagong. Sing jeneng cerita wayang. Ayo, piye? Pancen rada kontroversi sampean. Kontroversine masalah nggon apa? Kontroversine sampean nganggo lakon Semar bangun pabrik, Semar bangun gedung kesenian, Semar bangun desa lan sapi turute. Asline wi lakon ra ono. Ayo. Neng kok anake? Ora apa-apa. Sliki tenang. Semari anu sebagai apa jenenge? Apa jenenge? Pangejawan taing kawula. Pangejawan taing kawula kuwi duwe hak mbangun apa-apa. Dadi iki lakon wayang iki nyun sewu. Sing rada metu saka pakem kuwi nek iso digawe lakon kaya TV ya lho, sinetron-sinetron ya lho. Ngono ora masalah. Sing penting masyarakat seneng, sing penting masyarakat paham.
Masyarakat ngerti Semar Gareng Petro Bagong Janoko Kresna Werkudara lan Duryudana Durna Sengkuni ngerti watak-watake tumrap aku wis apik mergo watak-watake wayang iki dipirang dadi loro ala lan becik. Nek masyarakat iso paham, wong Janokoe wong apik, Kresnae wong apik, Werkudarae wong apik. Ngerti? Kurawae wong elek, Sengkuni wong elek, Durna wong elek, Duryudanae wong elek. Wis sebagai apa jenenge? Pelajaran hidup. Jadi nek ketika engko lakone wis beda, wong aku lakone wis ora ngerolke Bagong ngerolke Ponokawan, jejer mestine penonton wis paham, nek mesti dirembuk sing elek, rembuk sing elek sing ora prayoga. Iya. Bener. Jadi Ponokawan iki pangejo wantaing kawula, pangejo wantaing masyarakat. Masyarakat berhak membangun apapun. Asal itu untuk kemajuan negara. Bangun pabrik ya kena. Ayo. Bangun gedung kesenian yo apik. Toh kesenian kuwi pancen kudu dilestarekke. Ngono ya, Kang. Ah iya. Ngono lho. Dadi lakon sing iso memasyarakat, lakon sing iso ditampa dening masyarakat. Aku ora masalah wis wae dicacat, dielek-elek. Pak Sino dielek-elek, Pak Sino dicacat. Apane mung kuwi? Ya wis ben, ora masalah. Ora apa-apa. Sing penting aku punya misi satu. Masyarakat seneng karo wayang. Mbok piye carane? Mbok piye lek ngulah babagan lakon, mbok piye nggonku menonjolkan seorang tokoh, sing penting masyarakat tresno karo wayang. Wayang tetep di hati masyarakat. Kanthi cara mengkono, wayang tetep eksis, wayang tetep uga sing padha nimbali. Mula nuwun sewu, piye mbiyen ana sing ngendikake, dalang sepo ana sing ngendikake. Dalange aja sok mbalekke lakon. Aja ketika dijaluki Bagong bangun desa. Ayo mikir piye carane supaya wayang kuwi sewengine atas kuwi ana filosofi kebaikan dan keburukan. Ngono kuwi Bagong ya menungso cilik ya iso bangun. Apa sing bangun ki mung ratu-ratu tok. Sing bangun ki mung nuwun sewu mung para piyai-piyai tok. Contone Pandhara Kresna, Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Apa sing entuk wayu ki mung para ndara-ndara tok. Masyarakat cilik kaya aku kaya Semar kaya Gareng ki ya diwenangake entuk wahyu. Diwengake untuk kanugrahan. Dadi aja nganti ditolak ngono. Nek tumrap aku wis tak lakoni wis to. Nek ora do ora aja do melu-melu wis iki tak sandangi dhewe. Aku tak menonjolkan toko Bagong. Wis bajut sayang karo Bagong ya pasien ya. Sayang banget. Ane ora sayang tenan kowe iki apa-apa ora tak. Bagong e cacahe pira bulan to. Ming gawe Bagong kowe tok kowe entek-entek ki ragat. Sukeh banget. Mergane saking sayangku karo kowe. Mergane aku ya ngerti nek kowe iki goleki rezeki aku, goleki rezeki kanca-kanca pengrawit, goleki rezeki kanca-kanca pesinden. Jos, lanjutkan, jangan sampai takut. Betul, kudu ngono. Apa mau jaluki Bagong bangun apa jenenge? Bagong bangun kerukunan pemuda ngono. Lho, dasare aku tuh pemuda. Aku nek tumrap aku malah pamecut kok. Aku ra dijaluki kaya ngono, wah kudu mikir. Kudu mikir piye carane supaya aku iso gawe lakon kaya ngono kuwi. Nek ora ngono ndak ora sip. Ah iya iya. Ngono lho. Dadi ana mbok sesuk iki ando dititeni apa ora ora masalah. Aku ra dititeni ora masalah. Sing penting aku wis memberi apa jenenge warna lain dalam dunia pewayangan. Kuwi penjangkaku. Aku wis duweni aku wis ngekei warna yang lain dalam dalam dunia pewayangan dengan menonjolkan tokoh Bagong. Wis kuwi wae. Dadi nek nonton aku ya wis nonton anu ya Pak Sina ya nonton Gojek. Gojek ning ngono pituture. Ha, ya kuwi sing apik kaya ngono kuwi. Mengono wae. Sampeyan wis sarapan? Wis. Sampeyan wis sarap wis. Bakmi. Aku ora digaweke. Aku doyan kok piye? Nek doyan tak jupuke, aku tak omong Yuparmi ae men dijupuke bakmi. Aku lama bakmi. Aku selama nang kotak. Manganmu apa, Gong? Aku ki seger tanpa ngombe, warek tanpa mangan. Sing penting masyarakat sayang karo wayang, tresno karo wayang, mencintai budaya kita sendiri. Paham? Warek ku jan. Iya. Lah ku ngeleh iki nek ngrasake masyarakat dora seneng karo wayang, dora tresno karo budaya dhewe, malah tresno karo budaya manca.
sing ora pas ro adat ketimurane awake dhewe. Aku ora matok, Mas Ino. Iya, iya, iya. Yo yo iki tugas awake dhewe untuk selalu memberikan ujangan kepada itu. Heeh. Wis ngono wae nggih, Mas Ino nggih. Ya, wah ngaren sopan kowe. Engko ndak aku ganggu le mudut. Ah iya. Aku nek udan weruh kowe iki keselak iku, keselak. Atos meneh suarane wis arep aku arep digawe kutawe atos meneh. Ya ora sayang. Selamat istirahat ya. Nggih, wis selamat beraktivitas Pak Sin. Olahraga terus saben esuk. Iya, iya. Ben sehat awake. Ben esuk iso pentas meneh karo aku. Iya, iya. Bareng pentas karo kanca-kanca. WC. WL besok tak punya mudar kurang ngece kanca-kanca. Ngaten kemawon sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para netizen, para penggemar wayang. Ya disapa, disapa mentor seneng. I love you. Saya suka dengan Anda semua. Pokoknya tersenani wayang, tersenani seni budaya kita sendiri. Jangan terumbang-ambing dengan kabar yang mulak-malik masalah virus corona. Bapak-bapak yang di atas monggo latri menggalakkan poro masyarakat. Ngeten nggih Pak Sino? Ya, jos, aku serang ngekeki apa-apa wis kowe wae. Apik kowe manan bangane aku. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pulang, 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 pulang. Pulang, pulang. Kalau aku ditilai ya Pak Sino? Yo, tak tilai ya sak. Pulang, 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 pulang. Hati-hati. Ah, lewat kono, oh, terus. Terus. Buka dhewe ya wis mlebu. Assalamualaikum. Ini saja untuk ya sedikit memberi hiburan kepada para netizen, para streaming. Nanti akan kita sambung lagi ketika saya sudah punya ide lagi. Salam kangen dari Ketua Pemuda Karangkadempel, yaitu Mas Bagong. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe ya. Terus subscribe, karena selama kita tidak pindah, saya akan selalu menampilkan Mas Bagong, entah dengan siapa saja, atau dengan sinden, atau dengan siapa, nanti akan saya tampilkan setiap saat. Stay di channel Ki Seno Nugroho, selalu subscribe, perbanyak subscribe, karena Anda akan terobati kangen Anda dengan Mas Bagong. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.